saka kesele jadi kene. Kok karo garwane kok wedi ngopo? Kowe iki garwaku. Ngopo? Lah ngopo? Panjenengan niku dicorke nggih. Kangen. Inggih Kok kula alas. kula kangen kalian panjenengan. Apa? Panjenengan menika boten kados rupiahipun. Garwa kula menika alus. Boten namung panjenengan ingkang kapan-kapan. Ih, panjenengan niku lho. Monggo, ayo. Joko Sandi, aku melak supeno kadange melak jinggo. Bales patine sedulur. Oh, kowe males patine sedulur. Iya, Mungsuhmu aku. oh, patine. Wis. Pangapesane Brawijaya iki.
sumpen kok. Menak supena ngembari karo kowe. Nggih, badhe prawoso nek garwa kula tandangi pinangka tanding. Namung semantena sekawit kula mimpang. Terus Piyambakipun menika ngasta pusaka. Pusakanipun sepele sanget. Apa pusakane iki apa? Kiai Wakul kok. Lho, pusaka kok Kiai Wakul. Kula dhewe iki bingung. Kowe tok kalah karo Kiai Wakul. Kaya cah dolanan manuk Kiai Wakul kok. Saupama kowe ngadeg meneh wani apa? Wah, nggih boten wani nek boten duwe pusaka kok. Yen kowe ngono njaluk pusaka karo aku. Minangka nandangi Kiai Wakul napa? Iya, tunggu papan kene tak jikok. Oh, ngoten nggih. Pundi pusakanipun? Bapak kok malah gegojekan kalian kula to? Aku ora kegojekan karo kowe. Kowe kalah prak karo Kiai Wakul. Kiai Wakul kula kalah. Kiai Wakul umume nggo ada apa? Nggih iki ada sego. Ndak sego sing dienggo ngeduk apa? Encok. Lah iki pustamakno. Niki seti. Sama- Kula suwun lho. Kowe kena Kiai Wakul gemletak. Percaya pusakamu ampuh. Iya. Ning kalah karo iki. Apa iku? Kiai entok. Wakul entak. Tampani. Kowe muni mati aku ben muni urip kok piye? Iya. Anu murip. Aku ngandel kowe tuwek ning tekemanyen ora uteke manusa urip nang mangeling-eling. Pamengger ora mung